jatah guri kok mas tekan ngerti ngopo. Iya. Walah. Tak entung gendang, tak entung gendang, tak entung gendang, tak entung andes, andes. Ini model anyaran. Oh. Ayo. Lek upi oke arak marep pro jentek. Aku ngerti kok ora iki modele apa? Apa? Ayo, salam sik. Oke. Lek. Oke. Yo. Assalamualaikum Ora pernah enggak. Enggak. Yo ben pojok kali. Baik ya. 1 2 3 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Iki acarane apa lek? Numpangke endok. Endoke sapa? Endoke Mas Bekse. Bupek. Oi ora pek bupek mawon. Sik, men rada enak. Oh iya, aku sing nabu yo. Yo kae, yo kae wae. Jiwang tujiku. Ngantene jego. Aku ngantemik. Endi jenengane sapa? Untune mrongos. Telat. Lek Lukman mau tak mrongos. Sapa? Lukman. Wah, ora bakal kuling yo. Jadi, lek Lukman iki awane milu-milu nek dhewek kita happy iki. Kan tau kan meneng wae. Kan gaweane gon nyekel pre. Awak dhewe kan Kan dia dulunya kayak kita. ya kan kita jadi sudah anu pre. Pre-nya petung. Lek Lukman iki ngono yo. Rek. 1 2 3 go. Ngajene sego. Endi? Kae. Jenenge sapa? Aku kenale Jabrik. Sing wedok sapa? Yo ngatemi. Ora ngerti to. Ora. Takon kono. Ngantene sapa? Ora. Oh. Susi. Tak samu. Kok susi to? Iki ngantene Susi. Tak tutuki. Hah? Oh, Tuti. Salah cangkeme. Masa susi barang. Mbakne dolop. Susila. Le susila. Kidule ana meneh. Apa? Le paicah. Dakolo uyah. Kiplak. Duduk bule. Oh asli. Ayo Ora nggon aku saya Yupaija. lagi goblok kae. Ora nganggo ngangge. Yupaija ora bakul gule. Bakul soto. Ayo, gak usah nguyuh kowe. Ah, mesti. Wah. Doni mesti ngono kuwi. Joni iki akhir mangan apa? Ora, kacang. Kowe ku metune kacang. Bimpet. Kadang gelem ngegol-ngegol. Iki urung upi. Upi go biasa. Sawadan. Lek upi iki go pempes dadi aman. Urane Nek sembrendeng. lumpan kan iso dingono nggawa pringi. Ha iya. Mundur ono. Geus selah go buri. Sing siji. Aku Iki termasuk kaya ning WC. kok iso. Aku ning WC mau sebelane iki. Heeh. Tak totok, nuwun. Sapa? Lek nyawani. Ora kodakno wis Tak totok. Nuwun. Tambah seru. Heeh. Ngono. Iprat. Salahne kok ngono, biasane metu napa ya ngono. Sapa? Iku lha kuwi jebule. Jeblane kuwi. Ngosos. Oh, salah. Ora apa-apa salam sik wis didongake muga-muga kedua pembelai menjadikan warga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Karena sapa jebul-jebul itu. Ambo. Kae. Nduk. Le. Ora jubel-jubel. Le. Engko le kastro. Le salto engko. Le. Le. Jadi kalau wetengi. Riko kowe malah koyo wong pretok dingah. Sapa? Kowe Jingklek. cong yang. Kae.
Kecingan. Yo, Jo. Yo, saiki dirodat sik. Oh, rodate. Aku arek ngetes. Iki kok sing montolnya kok cilik-cilik. Heeh. Iki wis tuwa-tuwa sih. Tua-tua. Mergane bibit ora unggul. Oh, kok iso? Kuntreteng. Konten mongso ketiga nek ngono. Hah? Heeh. Sing ana brengos sing guyu aja. Untune nanti. Ilang nyete aku mrongos we. Ora kae lho. Ayo. Kae. Lep, lep. Utune pidana we Andes. Jaluk iki siji kok. Iki aku ki ketemu kae. Heeh. Lah Mas. Apa? Saya maju tak diakon. Oh, gadakne untune entek. Yo, saiki disiapke. Siapke, Siapke, Sik. Den. Ayo, Ah. Rono. Rodok mepet sithik yo. Ah. Mepet. Mepet rene. Met. Ora idoni we. Ya Allah. Wis, ono biari ono. Lho biari. Jong. Waju. Kok galak temen iki ngopo ini? Aku ki kepising. Ora wong mau aku ndi. Aku yo ngerti. Rika ke wis suwi kenal karo nyong. Iya, heeh. Yo ngerti rasa dipenyak sikile Oh. telek. Nyok. Ya wis, sing wis Des. Ya wis, ning yo kapan kowe rabi? Apa? Kowe rabi. Ayo. Di langit yang biru amat banyak Aku ngerti. Lementole aku ngerti lementolo. Aku ki ngerti lementolo. Pira kowe, Des? Ya Allah. Kae nangis kae tanggung jawab Ayo. Nangis kae. aku ki menghibur malah tangis adik wah amik aku kubo Des ayo ayo Hadap muka, gerak. apa Kanca. Ya hadap muka toh. apa ada asine wis rada pedo Ayo, ayo. dinyak meneh wis terus wis gaweane berdinyak Papa no, Des. Tuh. Ayo prakanca ngawaruno rukune Islam yo iku limo sahatan loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji Piye? kon nyanyi mah Ora, aku ki gegrek karo rupamu iki lho, koyo silit kuali ngerti lah. Ireng kan. ngece ge ayo Ora. Man, kowe ngerti ora? Apa? Iki kebuaran man lek goman man lu kok sabun look ini sabun look ini sabun dauni dan ini kok di Amung peluk. ya ya wes dhewe wis ngene wis sip tak aku ini niko sip yo
Yo. Riko ngono. Riko. Ora ketok kok kali. Rukunnya. Ana laler. Laler kok ning untuh. Laler kok ning untuh. Idioni ae. Ana laler. Ya Allah ndek kanca kok ya kome. Kowe kono kok nyekel apa to? Apa Apa mabune? telek? Oh, mau aku lenguyo ora cawi. Hi. Kowe untungmu. Ini rambutnya. Ya ora. Ya, apa-apa. arep kok. Wes. Dolane, Cok. Diapot tabune kok telek. Kowe kok ora goyang-guyu iki nyanyi bar iki. Kowe iki Nyanyi Bang. Gali kono. Madu guyu. Ora lucu ya ora. Iya. Riko ki nopo lek saya ngene-ngene. Ora. Iki sok tur. Iya. Iya, Riko. Yo, oke termasuk kaya nek kaya ning omah Apa? gendenge miring. Oh, iya. Miring. Kita aku Ya, apa iki lagu. Joket iki. Musik. Ya. Kayak Gatel. mengisik. Isik Des. Gatel. Ngono wae lep. Awak dhewe lunga rono rene gur golek rezeki ya lep. Ya bener. Toh. Awak ayo. Ora golek bojo. Kowe iki apa? Ya apa kowe? Ayo ke bojo. Iya. Itu. Ah, Tak omong. apa? Yung sabun dauni. Heeh. Iki semblebrak. Sebelah. Wae. Wong ana sing anu wae. Apa? Ono sing ngetutke Apa? Mas Sabun Doni. Sabun dauni. Heeh. Sapa? Jangan lupa Wih. kalau Nopo dak-dik. Kena domek aku ada dak-dik cilite nopo to iki? Ya, we. jangan lupa kalau untuknya mau bersih minumlah Doni. Minum ada mati lek. Oh, Kok daune mati. Pewangi. Pewangi, Doni itu pewangi. Pewangi. Yo, saiki direcan neh. Oh, jangan Mas Brono. Yo rada rengket ke yo kowe ben kesoting. Nah, ngono kuwi. Nah, wis terlalu weh. Kowe karamu. Yo. Yo, yo, wis teko ngono. Ana apa kiye? Klambine jebulane kok cringih. Ana apa jenenge? Kewan biyen gedhi ngene iki. Apa? Raksasa ngene iki. Ada Apa londo. dinosaurus? Bocah Bayu kae srawani apa-apa Ayo mlebu. Momo bocah ngono-ngono ning jero srawani. Kaya ono gua. Guwane apa yo ngger sing ati-ati. Ila jala. Ayo padha bare siji boko siji. Sik untune. Untune kok ketoke pancen rongos. Ra dibuat uwe. Yo wis ora tau. Ya, saya dirojak apa? Dirojak apa? Yo. Eh? Alfailaton yo. Apa? Ngene iki ngopo? Kabel balang. Ora nek arek ngene. Oh, ya wis. Yo, Arep-arepan. Jarak- Arep-arepan le. jarake. Arep-arepan. Waduh. Didoni. Melonyoh kuwi didoni. Ya. Kowe iki, Apa? kowe iki turu yo. Alah, piye? Sama sing ora story deh. Turu kaya diesel. Ya wis sok gentenan tak. Iya, aku nek turu tak getak ngisor kok men perebes padha. Ya, ayo. Rada rene. Ora ngono kuwi ora juga. Ya wis sak sakmu ngono lah. Yo. Sak sakmu. Rada maju dite. Des, dikan Des. Nah, Ayo siap ya si Des. Kupok harus disiapke ora, Des? Oh. Oh, malah nyiapi adik-adik senengane. Des, Andes. Des. Ini sih. Ayo. Rade bolo. Aku duwe. Ya jalan we. Jajal. Ayo. Ayo, kene iki. Ayo. Gomik kok. Gomik yo. ngono. Ya. Yo. Yo. Aja mesti kalah ya sih ya.
bolone nyong kene. Yo. Ngono, mriko belo wong tua-tua. Iya, alah. Gajal. Gajal. Yo, Riko sih. sing seru. Yo. Dah kali kok tua. Wis, komen kok ra usah tuku bubur. Kana kene. Yo, ayo, Rik. Ayo. Anak-anak ketek. Iya. Aku tak kene. Iya, kowe ngono ya. Sik adeng. Iya. Anteng. Diangkut ki. Lawa. Luweh karepmu. Ayo. Kabelnya pedot le. Ayo. Ya. Lebar itu kok pes. Yo. Ayo. Diangkut. Ayo. Kene gede ngono iki. Ya. Oke. Jangan kono piye. Ayo. Dan 1 2 3 4 6 7 8 9 10 thank you. With the holiday afternoon what no? Apa iki? Apa? Afternoon batno ya apa? Ora roh. Gaji Kuwi basa apa? Basa apa? Latihan bahasa Inggris terlalu merokok jadi ngeses. Versi sopo. Oh, yes. Versi sopo. Do toilet. Oh, no Yes. Do makrut mau ya di sana. no semoga. Do godong apa kuwi jenenge? Dong pisang, dong Dong pring, dong ora dong. Untung. Dong ramput. Yo. Iya wes ya. Lanjut ke sih. Kosok isik. Mambu jigong. Wis. Yo. Mafailatona mafai. Salamun alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafai. Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafai. Assalamu alaika ya minal aiya ilaihi. Mafailatun mafai. Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafai. Assalamu alaika ya minal aiya ilaihi. Mafailatun mafai. Assalamun alaikum. Ya minal anbiya ilaihi. Hei, Des. Kowe kae seplak turu nggon aku payah kok. Ora iso turu iki kok Pak Bu. Dadi wong mbok ora mau kondo. Kok mau kondo? Kondo. Apa wae ora mau. Iki aku. Sik. Yo. Adik ngece aku. Apa mending Prongos. mending ngono. Tak cuweneng sisan. Ya wis iki goleki. Men goleki sik. Ayo. Ayo. Tapi Silai. Man, man. Bajigur kok. Ya kuwi lek gundul. Tubo factor. Pelo wato polo sono peo.
song. Ya Allah, ya Allah. Wah, kepriye to? Lukman ora aku mantempe gembos. Lukman rupane kok kaya wedhus. Iki apa, Man? Kuwi jenggotmu. Iki jenengane pot. Iya jerone. Oh, mambu belek. Ya, sik, meh dijukoki sik. Awak dhewe omongan jilut. Edian no. Rekasane wong golek duit. Gak ada mencak-cak titial. Apa? Kena kae ya. Apa dong? Staples. Ayo. Hati-hati infeksi lho. Oh, ah? Nek mlethuk gede sisih. Alah wong ditutup rikoe ra. Alah, kok mlakune iso ngono. Hati-hati. Nah, ana wong kesayang. Ke pojokan kae malah silah. Andungani opo? Ayo, dirojati sing meneh. Apa to? Sijine mau kae. Rapi. Kok udu sing ngono-ngono. Ngono-ngono. Wajib ngaen. Apa? Hah? Gali. Apa? Wong mlaku. Kok dongo? Apa kowe? Ya Irfani. Oh ya Irfani wong ngomah ngunang ngono. Oh lagu sik. Lagu sik. Yo. Lagu sik. Ayo. Anda sih sesuai budek ketok ya. Aku iki seplok nang anu ngene kok. Ayo. Seplok go kuat mampu. Opoke dilangi nggo linggis lho. Tak duweni ngono. Ayo. Apa? Dilangi sik kuwi. Mati ra cekeki. Yo Des. Des. Wis juro. Andes. Des. Des. Oh. Ora mung janji tresnaku bakal kebakti. Pi, nyanyi. Iya, nyanyi Jeng. Nyanyi. Among sira yai Dewi Kusumane nyati pindho ler Kartika wayangmu katon nendah tak jaga tanpa wates tanpa sayang Hanggam tresno ora pati tresnaku bakal kabukti amung sira yai Dewi Kusumane ngati pindho ler sari wayangmu katon endah tak joko tanpa atas tanpa sayang oh sinawang ing netra mancara ngelir jago uto hangripe sajrone no masa ping rasa agawe adume roko lan sukma Ayo deh, ora mau janji tresnaku
Royai Dewi Kusumane Oh, Bindo Kartiko wawayangmu katone Joko tanpa wates tanpa saya. Ades dadi. Ayo. Nah, ayo. Kente. Ayo, cemeng, ayo. Cemeng. Ayo, Meng. Saya ketiga. Joget saya brutal. Cemeng, Mas Cemeng. Cemeng. Ayo. Ayo, saya jenengane Mas Cemeng goleki. Joget saya brutal. Kokop beda. Kokop. Ojo men. Oh, ini kokop bahaya iki. Apa iki? Yo. Apa iki ngomong sing cetok kok, Des? Laris ya, amin. Ya. Wes. Kita pemuda se-Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Kan sungguh kami mencari ilmunya, Ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. kita pemuda se-Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Anake wong kuwi Des ngawur wae lho, Jan. Wis, Des, ku anake wong langsung mampus-mampus. langsung Ora, kuwi masalahe ora le wedi. Wis samar ndak dicokot. Ana upase. Ah. Wah, iya, maklus. Rupane ya lho. Ya Allah. Ya Allah, ayo. Lah iya. Lek jauh nih seneng petek nyong badi bodol. Ayo, paling kok nek ngene ya dikentir. Ayo dikentir. Padahal sing nyanyi ngomong sing kentir. Ayo, ana. Wes meneh. Ki anak sapa ke? Hah? Weh, meneh terus. Apa? Wis sapa? Ha sing nyekel gentira ke. Diteni ki. Ndi? Ki golek mlayu meneh. Heeh. Kowe ora medeni ngono kuwi, Des. Ora. Yuk, saiki lagu. Wis toh? Urung. Pisane. Lagune apa? Ya Irfani. Ah ya Evani. Langsung apa engko? Saiki wae. Yo. Ndak kok wis. Yo. Kapokmu, ini sesuk kapokmu wae. Iya. Nep wae, kapok. Sabek semang. Ora cerot-cerot. Cep, lecet. Nem. Ya Evandi ronce kembang, wangine mupiar kumilang, ojo siro menga-mengo, diturut kawuhe pangeran. Wandi ronce kembang, wangine mupiar kumilang, ojo siro menga-mengo, diturut kawuhe pangeran. Monggo
lenggah ingkang sekeca urip sira ning alam donya kowe kuwi ora kena semoyo Kok ya ono ya menungso kaya model kaya ngono ya. oh ono ya Andes lemas. Oke anjop. bukan job Oh. ora Soalan maido ini. pancen larise ra Oh, jelas kok ya Ya Allah. Yo dendala delah. Lah nek wong ngono kuwi akeh nganune ya. pancen Halo, Ayo. yo. Wah, merapi jeblok. Hah? Piye? Tilulit. Tilulit. Ah. Halo. Ya, Des. Afternoon holiday. Wis ya. Suntung bangsa bangsa. Pantri. Bubur telu. Apa dia? Amat TPT ya? Iya mas, apa ya? Lagu. Tumbi tentem mampu belek jebulane, padha wae. Jangkrik kerowak artis sing kerowak. Iya. Ya Allah. Ya Allah. Kuwi gawe Artis kondang kalah sandale. Wah. Astagfirullah. Terima kasih sandal. Engkau telah menjagani sikilku yang meletek-meletek ini. Ya Allah. Padahal ya mau awak Wis iki ngecoba. kondang rono rene kok mlempeng koyo ngene ya ya Allah. Iki wis pangan tikus. Wis mambu lecit, telu songo. Iki apa ireng-ireng ki? Belek. Wah, diwa-uwa. Dambu ora. Ini diwa-uwa. Wis, yo lagu. Njuk wis bro. Ki kaya dusel. Bokong bae kok. Iya. Ya. Apa? Ya, berarti ya. Badut. Ya. Ya. Oh, ngene. Oh, apa senenge ngene. ngene-ngene. Heeh. Ya wis. Ya, Yo. Marilah semua rakyat Indonesia segera membangun keluarga yang sejahtera, sehat sentosa. Amalkanlah Pancasila untuk negara, bangsa yang makmur dan tantangan, rumah sehat sentosa. Dalam rumah tangga terampil dan sehat, kembangkan koperasi jagalah lingkungan dan sekitarnya, kembangkan koperasi jagalah lingkungan dan sekitarnya, aman dan bahagia keluarga berencana ala PKK. Marilah semua rakyat Indonesia membangun segera dengan PKK. Hayati dan amalkanlah Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong, makmur sandang dan pangan, rumah sehat sentosa. Tata laksana di dalam rumah tangga terampil dan sehat. Hiduplah putri berpribadi, bangsa cantik dan sehat. Kembangkan pasti jagalah lingkungan dan sekitarnya. Hidup gotong royong, aman dan sejahtera. Hidup jaya PKK.
yang sejahtera dengan PKK. Menghayati dan amal Allah Pancasila untuk negara. Hidup ketanggayan menempatkan sandang rumah sehat sentosa. Tata laksana di dalam rumah tangga, terampil dan sehat. Ketika putra berpribadi bangsa, rajin dan sehat. Kembangkan koperasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya. Amankan bahagia keluarga berencana, hidup jaya PKK. Tidak potong. Iya. Kepiye kuwi raine teman kabeh. Entrane. Merah ora, jane merah ora, Don. Main seret barang iki, Jan. Yo, aduh bener man. Gerak. Hadap depan. Gerak. Wis, lho. Ayo. Slompret, slompret, kempol nungkong, kembang rial ketipu ngimbal bonang loro terus lentro slompret pelok, jaran ke panggung kamarake ngigel, macan mangat megap-megap, bujang ganong galea timbal, bos cocok kagungan reok, prasojo gawe.
Sikro nayoko angayai karya pakaryaning praja kumekut sengkut satu tali bondo manunggal setya jampya dinonese suarane gumuro samya rabut nyarsa estu todo ramonya sanyata saduru-duru ngayai karya. Kaboten bokonge. Hei, hei, oi. Ayo balik. Oi, oi. Ha eh, ha eh. Ha eh, ha eh. Ha ya, ya. Ha eh, ya. Oh, Hei, ha la la. Yo. Iler singolopo Ekang diri sarasaksa Hanapaan muntap-muntap Sarwi lumangkat Hanyakat-nyakat Sampai dekat kedatan samula Berjiwaat kang lumangsa Mangsa pecah kasulaya Ayo balik. Lembo. Sahabat. Yo.